Ini lek enten pertanyaan, mengapa justru orang beragama itu banyak yang berselisih dan banyak konflik? Nggih mergo kebanyakan orang beragama itu punya kesombongan terselubung yang dia tidak terasa. Ketika dia tahu sedikit rahasia hikmah agamanya, dia membakukan rahasia hikmah itu seakan-akan itulah tujuan agamanya. Padahal enggak. Padahal itu hanya sekedar tampilan-tampilan sedikit saja dari keagungan sifat ketuhanan. Tampilan-tampilan yang mampu ditangkap oleh dia, tapi bukan seluruh tujuan keagamaannya itu. Lah niki sing sok-sok nuwun sewu. Jadi bendeng ceweke wong beragama niku mergo seluruhnya seneng mengklaim merek bahwa agama sing bener ya kaya aku ngene iki. Lah ora kaya aku salah. Loh niku ngoten niku berarti sampeyan mutusi. Akhirnya kaya sampean wis ora butuh Gusti Allah neh, mergo sampean wis iso mutusi dhewe. Mengapa sama tidak punya kerendahan hati sedikit bahwa wallahu a'lam, ya Allah saya tidak tahu apa yang kamu kehendaki. Mbok muni ngono. Muni ning jero ati lho. Nggih niki namung sekedhik Gusti. Dari pengertosan sing sejati keranten jenengan nggih sampun kadung dawuh wa ma'utitum minal ilmi illa qalila. Senasa niki pun pengalaman kula sing paling dukur perasaan kula. Tapi wong nggih pancen goblok kula dadi nggih ngeten itu masuk kula pun dukur sanget Gusti nggih. Ngapunten nek sok-sok kula sik celebang-celebung nyalai tata krama astagfirullah. Lho malah tukul astagfirullah e. Ora kok malah sapa wani nyalahno aku? Ora ngono. Ora. Sapa wani nyalahno aku? Wah, ora manfaat ilmune. Ora ngono. Kan bisa jadi begitu nggih. Sikape wong sing kadung mutusne. Ngoten. Nek paham niki insyaallah jane mboten enten. Wong niku lek kadung membakokkan waridat, akhirnya terjadi fanatik sempit. Fanatik sempit. Pokoknya ora cocok karo dawuhku, ora bener. Kan jadi fanatik sempit. Lah apa terus Allah Ta'ala ku ya sesempit sing didhawuhno niku. Wong Allah niku maha luas, maha bijaksana, maha mengetahui, maha yang lain. Apa Gusti Allah ora iso to? Ngoten. Ngowahi hukum, wong Gusti Allah niku tukang gawe hukum. Nggih to nggih? Nggih saged iki sing ngowahi hukum ya ilate sing dijuta. Sampeyan iki wong iku kudu dipateni lha apa kafir. Lha ngilangi kafir pira suwene to Gusti Allah. Wong mara dadak iman apa ora iso? Hah? Lah jenengan kadung nyimpulno wong iki wong kafir kudu dipanjung dhisik. Lah nek mara berubah dadak ndek iman. Apa ora padha karo kowe mateni dulurmu dhewe? Lho, ngoten lho nggih. Dadi ampun kususu nyimpul-nyimpulne. Apalagi berharap waridat itu terus ada pada diri sampean. Wah, niku mungkin sampean terjebak, sampean merasa cukup dengan waridat, malah ora kerasa cukup dengan Allah. Padahal sampean itu masuknya kepada Allah, selain Allah jadi mudah. Ning sebaliknya kalau sampean itu terjebak pada suguhan Allah, maka sama nyalai tata krama gak ngreken Gusti Allah. Niku jebakan-jebakan waridat pancen berat ngoten niku. Fa iza afada mongko tetkalane aweh ngerti ka ing sira, aweh faedah ka ing sira pal warid hadhil fawaida ing iki faedah. Napa faedahe? Sampeyan dapat kesimpulan, sampeyan dapat kaifiatul ubudiyah wa asraruha, dapat kesimpulan-kesimpulan rahasia ibadah baru yang sampeyan dapatkan dari wirid sampeyan atau ibadah sampeyan tadi, di mana sampeyan bisa mendapatkan satu titik jalan mendekat kepada Allah
lalu sampean memaksakan kehendak bahwa satu-satunya jalan menuju Allah ya hanya ini lho, ngoten niku lho. Niku jane faedah. Nggih kangge sampean mungkin berfaedah, tapi jangan falatat lubanna. Aja pisan-pisan nyupre sapa sira fi baqa'ahu ing baqa'e warid, ing langgenge warid fi hali kaunihi. Fi hali kaunihi ing dalam tingkah wujude warid, ing dalam tingkah tinemune warid mang. Jangan sekali-kali kamu berharap wah ngene terus ya penak ya. Ngene terus ya penak. Kudune pancen sing dikeki wewenang mutusno a i u ne hukum iki kudune aku, aja ngalih-ngalih kok aku. Oh ngoten. Lah niku nek ngoten terus, wah niku akhirnya terjebak. Walaupun itu sudah baik. Nanti lagi, itu salah satu bentuk petunjuk dari Allah. Salah satu bentuk subuhan dari Allah, panjenengan diparingi pemahaman tentang azamah keagungan Allah. Tapi itu bukan satu-satunya subuhan, itu loh maknanya. Bukan satu-satunya subuhan, masih banyak lagi subuhan yang lain yang belum diberikan. Kalau sampai nanti menganggap bahwa itulah satu-satunya, malah akhirnya yang lain gak datang. Akhirnya sampai malah butuh liyane. Tapi lek sampean menengae butuhe niku Allah. Dan niku mengke subuhan-subuhan liyane malah ditekakane kabeh kali Allah. Wala taksalan aja susah sapa sira. Ala faktihi ing atase ilange warid. Ida fakita tetkalane kelangan sapa sira ing warid. Diwingi kok aku salat kok krasa nes penak ngono ya. Rumah saku jan koyo hadir tenan. Penak. Lah saiki kok gak enek ya. Rumah saku kok dedel duel ngene salatku mundaan. Ora usah susah. Ora usah susah. Sing dik wingi iki ya pancen subuhan sing dik wingi, lah sing saiki ya pancen wis gilirane liyana. Ngoten mawon. Mungkin dik wingi aku salah tata krama. Dadi saiki gak diparingi sing diingi, iki saiki diparingi pitutur, aku kongkon ngati-ati. Lha ngoten. Ya sebut tak salat neh, ya mungkin bentuke liya neh. Betul lho nggih. Kadang-kadang subuhan itu bisa berupa subuhan yang enak, bisa jadi subuhan itu karena sampean sakit diberi subuhan obat sing pahit. Ngoten. Bisa jadi enggak disuguhno mergo disimpen sok kanggo anak sampean, kanggo putu sampean, kanggo buyut sampean. Karomah sing mestine sampean tampa ora ditampa. Niku bisa jadi sok kanggo anak sampean, kanggo putu sampean. Lho ngoten lho nggih lha apa ta? Nek sampean pun teng lingkungan hadrah ilahiyah, filah niku wau. Falaka fillahi ghinan ala kulli syai'in. Kalau kamu sudah benar-benar di dalam lingkungan hadrah ilahiyah yang sebenarnya, sama itu gak butuh apa-apa. Ghinan an kulli syai'in, termasuk sama ini ora butuh warid, kemanden, karomah, kan ora butuh. Wong sampean ning lingkungan hadrah ilahiyah. Ngoten. Wong sing gawe karomah ngono lha apa sampean butuh karomah? Ning mboten perlu. Tapi soalnya sampean mengki lek terjebak kalih peparinge niku justru sampean kok dadi melarat. Mergo sesaiun, sesuatu yang diberikan sing sampean tampa itu sama sekali enggak bisa memuaskan sampean. Kecuali dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa innalaka mongko sak temene iku tetep kedue panjenengan, kedue sira filahi ing dalam Gusti Allah apa ghinan kecukupan anhu saking warid wa an ghairihi lan saking liyane warid. Karena kalau sampean bener-bener sudah ada pada filah walladzina jahadu fina, wis bener-bener di dalam fina, di dalam lingkungan hadrah ilahiyah, sampean merasa berada di dalam perlindungan Allah,
Sebenarnya sampean sudah enggak butuh warid itu, lan enggak butuh liyane warid. Lah nyapa sampean kok milik warid itu ada terus di samping sampean? Ya. Ya ora butuh to. Nek sampean wis berada tenan di dalam pelukan istri dan suamimu, maka sebenarnya yang lain-lain itu enggak penting bagimu. Kuwade, pengiring, mak jumblang, maratuwa bisa. Nah, ora penting, sing penting sing mbok rangkul kuwi. Gitu. Kalau kamu benar-benar berada di dalam lindungan Allah, berada filah di dalam kasih sayang Allah, sebenarnya sampeyan itu enggak butuh apapun selain Allah. Ning sualike walaisa lan ora ana iku laka kedue sira apa sing ora ana ginan semugih, apa sing ora ana ginan kecukupan anillahi saking Allah. Artinya sampean tidak bisa meninggalkan Allah fi syai'in ketika kamu berada pada sesuatu minal asyai saking pira-pira suwiji-wiji. Tapi kalau kamu berada pada sesuatu, kamu nggak bisa ninggalkan Allah. Kamu berada pada warid itu, kamu tetap butuh petunjuknya Allah. Tapi sebaliknya kalau kamu sudah sambung kepada Allah, maka warid-warid yang lain malah bisa kamu dapatkan dari Allah tadi. Kama qala syair, kaya dawuh kiai syair, likulli syai'in idza faraq tahu iwadun walaisa lillahi in faraq tamin iwadi. Lah kok gadok likulli syai'in idza faraq tahu iwadun, gadok men walaisa lillahi in faraq tamin iwad. Walah wis ora penak kabeh. Dudu penyanyi, nekat nyanyi malah lucu. Likulli syai'in iku kedue saben suwiji-wiji idza faraqta tatkalane gelem misah sapa sirahu ing syai'in iwadun utawi ana ijole. Pokoke segala sesuatu itu kalau kamu tinggalkan akan ada penggantinya. Tapi lek Gusti Allah ora. Walaisa lan ora ana iku lillahi kedue Gusti Allah. In faraqta lamun pisahan sapa sira sangka Allah, ora ana apa sing ora ana min iwadin saking ijol siji pun enggak ada. Cara penake omong, lek liyane Allah iku dipegat kenek, tapi lek Gusti Allah ora kena mbok pegat. Wis to, kowe pisah karo apa ae nek gantine. Kowe ora iso mangan sego yo mangan telo to. Ora iso mangan telo mangan jagung to. Ora iso mangan jagung nek gantine akeh. Mau mangan apa? Halah, ora enak apa-apa yo ngombe to. Ngombe ora ana yo diempet to. Sonten terus penyelesaian ganti enten terus. Tapi lek Allah mboten saged. Sampeyan kok kelangan Allah ya kelangan sembarang kali. Bukan kok berarti Allah itu memaksa sampai, enggak. Orang dipaksa, memang realitasnya begitu. Realitas kehidupan itu memang tetap nggak bisa lepas dari Allah. Dini enek akale menungso kok duwe kesimpulan. Duwe kesimpulan seakan-akan menungso itu bisa berjalan sendiri tanpa Allah. Itu yang kesombongan kesimpulan mau. Seakan-akan apalah artinya Allah seakan-akan bisa begitu. Toh saya berpikir sendiri saja bisa jalan. Apa artinya Quran? Apa artinya hadis? Oh yo pancen ngono kuwi. Terusno. Engko lak ketok goblok. Lho tenan. Wong kok mengagung-agungkan hasil kesimpulan akal, malah ketok gobloke. Tapi sebaliknya kalau dia benar-benar mendekat kepada Allah, maka ilmu Allah itu akan terus ditumpahkan kepada dia. Alamal insana malam ya alam, akan diberitahu terus. Apa yang dia belum tahu diberitahu terus. Tapi lah urung-urung wis kemelelet dhisik, malah ninggal Gusti Allah mergo ndek rumangsa pinter. Mboten utawa minimal
ora butuh petunjuk Gusti Allah, ya ngono terusno. Ya nasibmu kaya wayang wong, mongso iso mibur ya mibur ngono lah mek jebablangan ro. Iku panjen kudu hati-hati. Kudu hati-hati, manusia itu memang hina. Setelah hina diangkat derajatnya oleh Allah menjadi makhluk mulia. Lah, setelah mulia aja kebablasan. Aja kebablasan. Kowe tetep kudu tawaduk, bersikap ke bawah. Nah, kalau sudah bersikap begitu, maka keluhuran, kemuliaan, kesempurnaan akan terus diberikan Allah kepada kamu. Ya mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi manah ingkang selamat saged nampi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah.